Okay. Berarti sekarang ini tinggal satu, tapi ini terlahir, Pak. Okay, terlahir, niki pemundutan saking keluarga besar. Niki okay, Bapak Tomo. Nah, niki okay. Niki Bapak Gus Imam. Nah, niki gendinge ya nopo biasai kula boten semerep. Jaranan, Cak. Nah, niki gendinge jaranan. Berarti terlahir nggih. Nah, nggih, sumangga selomprete nopo terus ya Mas Amin. Ya. Genduk lek mudun ndak apa-apa wedo. Mudune sampean wis. Ya. Enggak lek bareng Mas Soni ndak apa-apa, Mas Opong. Le, genduk bareng ono. Ya, tinggal satu ini tapi rodok rodok tanda titik. Mari nih. Oh, piring sing apik wis. Ember, ember. Ye yeah. Baterian. Ya, okay. Mas Gus Imam. Depono ya, Nduk. Rondo. Rokoke. Ayo diangkat cewek ya dong. Ayo niki. Nah, di langsung. Ayo. Banyune disiapno ya nak. Ayo Gus Imam, menjelat jajane yo nak, direno alon ayo. Lo, ada. Ayo muter. Eh, ayo sandale dijoplok, Patrian. Monggo. Dumateng keluarga besar Bapak Tomo Tiana. Monggo, ayo disuntak ning piring ya, Nduk. Disuntak ning piring ya, Nak. Ayo, kek ana dhuwit disawer. Audio sound system saking talang sabra kagunganipun apa Edi. Ayo ayo dicoba na aduh usak ayo ditambahi duit sing akeh ayo niki Bapak Tomo. Ayo. Iya, mari nih, ayo. Ayo Bapak Tomo. Lah niki setap-setape. Bapak lurah wis boleh ya. Ijol. Nggih, sik jajal. Ijol. Ijol dok, ada. Ayo, ada. Awas, ayo mama, dijobok mama. Mas
Sio teles gak apa-apa mama. Ayo, ini pemundutan kemanten kekali Mas Lingga Jaya Sandi Irawan. Ayo, kemanten ini, ayo, penghormatan kemanten ini sudah tuh. Oh, sambut ilem, kemanten ini sambut ilem Mas. Bingung, golei sing kaosan ijo. Biru, kacang pelajaran, ditambahi banyu nena. Ayo. Mbai maneng yole, lah niki mbai kain metu, isun tak hidup lek yo. Ayo, Trian ganti Lina, ayo ganti, tidak payah bisa. Ayo ganti Lina, ayo gantenan. Lina, ya, yang ngono dok, nyambut gaya lon dok. Diki pasti, aduh. Aduh, awas piringnya dicekel. Ayo, dicobok. Tukang gendang, tukang keyboard. Nah, dicobok kafe. Nah, ya, dan ditambahi mari nih, ya. Kayak no mama yo mas, ya ayo piringe di balik no maneng ditambahi banyu tuan rumah ben munga, as, aduh suwe, ayo, tak pokok ngatek yondo. Iyas, ayo, niki, derek pun saking Mojokerto, si turung medal, derek medal, tukang gendang, ayo dijopo mas, ayo iya ndak popo, alon, disuntuk ndak popo, ayo ya tukang gendang, hei si enak gendang ini, diambil, dijopo nduk. Ya. Warase yo nopo niki, Mas? Warase yo nopo biasa. Oke. Oh, ditambahi kari sito. Ayo kari sito. Niki karena pamundutan dari keluarga besar sing duwe gawe, saya layani dengan baik.
Hei, ah, ayo modut, modut. Golek ono maning, sapa sing ati digoleki? Hei, sing gak piringi lugur ya, Mbak. Sing duwe gawe. Mas Wahyu, cari kowe le. Akeh sing tasik ngene. Ayo, digoleki. Mbae, mbae. Ayo, digolekno dhuwit ya, Nak. Sing apile golek dhuwit ya, Nak. Ah. Mas Gus Imam. Gebres sak dadi-dadine. Masih opaya tak lakoni ae yo le. Ayo ubeng yo nak. Ayo golek sing ijo. Golek sing ijo. Klelik Pak Igi ayo nah niku bae ayo Mbak ditambahi Mbak lek dak ono 5000 50 Mbak ayo golek ono maning eh iku pajak Pak pajak golek ono ning pawon bingung kau ayo jurusan pawon itu tuh nabi san dia enak iki we jam rolas lebih 5 menit ya nak Tutupno, kemanteni golek ono. Kemanteni wis turu. Alon-alon. Ya, tukang syuting. Tukang syuting ngantuk. Ojo Mas Eko sing edit. Tukang calon. Ayo tukang calon. Iki wis kebiasaane saking dusun Bodang. Mas Gus Imam, lek sampe gebres ojo sampe lali yo, Le. Ayo. Tokno duwike yo, Nak. Ayo.
Lek gebres iki ndak arep mowo. Iya. Matur sembah nuwun ya. Ayo, ayo. Sing jero, sing jero, sing jero. Iko li pisan. Aiku bae, bae. Aduh sampai melorot. Hey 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 hey. On. La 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 la. Ayo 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 ayo. Oh, dah gelap dah gelap. Di delay dah gelap dah gelap. Kalau dah Arab tak kau boleh. Iringe di dele tingsor magundul dele yona ratu maneman le. Ayo siji loro telu papat limo enem. Ayo maju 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 maju. Waduh tukang gendang. Ayo dijebuk kafe direpet kafe yona alon alon ya wis pe cak piringe le. Au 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 sampai juara Leona. Ayo hei lek sik di botol ndak usah dicuntek yo nak. Aduh tak wadahi tas tak go mule. Eh mane mane aur. Hei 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 hei. Oh iya hei. Matur sembah nuwun dumateng Gus Imam. Jene panjenengan niki sae. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ya, tisune sing niku sandale. Niki niki niki. Nduk ngali nduk sandale nduk. Lah ya awan sampean ndak teko nggarai. Repot. Nggih. Oke. Itu tadi Gus Imam sudah menghibur panjenengan. Mugi-mugi di belakang hari kita bisa berjumpa kembali. Apa ini nih kaca nih? Oke, baik. Pada dirit pemirsa beserta bangsawan, terima kasih. Itu tadi pagelaran kami seni Raksatia kawan yang sudah menghibur panjenengan sedoyo. Dan terima kasih kepada Risa Audio Sound System, terima kasih. Kagunganipun abadi. Dan terima kasih kepada artis video shooting Mas Eko saking Dawan Lor Sukodono, terima kasih atas kerja sampahnya. Kita bisa berjumpa kembali di lain kesempatan maupun di lain waktu. Wabila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.